Oke, pagi ini kita di lokasi satu guys, di daerah Pilang Bangau. Oke, selamat beraktivitas semuanya di tanggal 24 Mei 2026. Semangat, cayo. King liwati Pasar Joyo. Pasar Joyo ki mesti rame terus lo ya. Koneh minggu. Lah kan nenek lomba manuk ning jero kon. Iya. Mesti rame. Pasar Burung. Kalau Pak Burung. Sudah sampai di lokasi guys. Wong ayu sak donya. Cep. Oh, nyapa sayang. Penyapa kok sentrap-sentrup. Ojo nangis toh. Ojo nangis kau oleh. Ayo, iki konten kreator Facebook Pro ya iki. Piye kak sudah gajian? Oh, aku gajiannya ditunda. Karena tidak mengirimkan itu lombok apa jenenge. Loh, lah nyapa? MIWP. Walah. Lah rong duwe ta dene. Boleh. Utang bank sik. Aku banjir kan. Ya Allah, ini konten kreatornya yang selalu aktif loh. Sekarang kok gak kelihatan. Aku mundurkan diri. Ya. Ono wis gajian. Sembari menunggu manten jadi lah. Ini si cantiknya juga dandan. Loh, lah kok gambok kak Ianu bu, pondensen. Kok gak pondensenan? Aku dandanan. Lah kok gak pondensenan malah anu toh. Siir enak siir. Aku dodol ratan. Yo kabeh. Tak kira kabeh mbak iki. Yo cereng. Mas ngerti ha. Yo serek. Wes. Loh, nanti blasoni sik. Iya bagus. Wes. Mare gak konsentrasi. Lindio sama dhisik aku. Apa kelindin? Wes ngene ya Raumum. Duh. Ngono tenan silan jarene. Lah kok karo aku ayu aku to anane.
Tuh, udah silat kok belas onan. Teman iki lho iki piye iki jajal. Sik tak kanani sing mokah nek no bener. Kabeh apa aja dibahas. Kuduke ge menutupi. Anu nunggu jilbabnya dulu tapi ganti. Kudune iki gawe anu glitter ae. Dadi fleke ditutup glitter-glitter ngono lho, Bu, jajalen. Lho, silan kok ya alis. Lah gundul lho, Mbak. Betul. Apa tadi? Jereng ramom. Terus masih nambah iki jilbab. Jilbab iki jodone ditutupi ngono tak biasa, Mbak. Seret hari ini bareng Oreo cheesecake. Es ngene, Mbak. Alias Morin yang punya Facebook Pro. Libur Facebook nunggu bayaran Ramonet. Jane upload terus lo apik jane. Yo kae to aku WA-WAan karo dirimu kae. Monet bersama kae lho, Bu. Oh, Monet bersama. Wis ngene gawe lah. Sing penting ana ireng-ireng. Ya Pak Alim ya. Sing penting ana ireng-ireng ndur motor berarti alis. Jereng Pak. Jangan lupa ya dicolek eyeliner. Facebook Pro piye kok gak aktif. Wis gak aktif Pak. Dek putus asa. Putus asa. Lah iya. Padahal kayak wis monet bumbu lho, wis monet ya Jani ya. Kontennya urung monet tapi belum monet konten. Wis kadung ngidan kok. Tapi nek kudu sabar. Kudu tok-tok merkane live langsung itu duit dulu aku tadi. Akhirnya pindah. Kudune lab kabeh. Tok-tok kan 1 bulan langsung itu rakitan sisa kan iso. Aku malah belas gak nganu nek tok. Wis butuh upload. Tapi TikTok iki mbok FYP ora bayaran kok. FYP tidak bayaran, hanya mendapatkan endorse. Ya saweran tok. Oh, wis. Si glitternya simmer. Glitter simmer. Iki Mbak Jlomprong gak sih ini? Ora, lho ben cantik kok. Lah iya. Aku ngene Pak Tenggai. Letra anu vokalise anu lho. Lho wedok no kingkong. Vokalise Morin musik lho kingko jrek. Ya. Ayo nyanyi. Yo ya jelas ta nomor 1. Ben ra apa-apa, penting ayu kok. Yo. Sik lambeku diblas. Iya, Bang. Oh, anu, apa jenenge? Ombre. Ya, ombre ku anu kok mirip. Oh, ngono ta. Oh, wis ben. Ya wis dadi. Asli cantik itu alami ya. Seret. Ini ya. Simere dikandeli simere. Si merojot to. Lho, dadi kene anu kakadon iki ketok mencorong ki ya teko kuwene. Lah. Kita kalis lho simerku karo kulitku ki. Komplit akhirnya komplit. Ayo kuwi lembab Jlomprong lho. Ora lu cantik kok wis. Sik tak nggo nutupi plat iki abang-abang ya. Ya. Pepo tau krim-kriman, Bu. Tau krim-kriman. Apa? Krim. Iya. Tahu krim-kriman? Iya, nah aku kan enggak nganggo krim merkuri kan aku enggak. Iya. Wes. Iya, pilek hidung hidung. Ngene hidung pilek barang lho ning kono. Wes, nu diblas on tok. Halo Pak Ali. Pak Ali arep nglamar wong Caruban nek res. Sekali-kali viral iki lho. Lah iya. Ditunggu lho undangane, Pak. Iya. Aku mau piye? Lah iya, mau nolak ya ta. Kok bisa?
Ngono kuwi Mbak ya, sambelin nek sambel wis berapa hari. Ngono. Nek sik anyar gak apa-apa malah. Biasanya ngaruh. Sambel berapa hari iki lho. Kan harusnya sekali habis toh. Aduh, sing sambil konfiden di bulan apa? Yuk. Kan orang kepiksi. Jadi frozen. Orang benar selalu. Gusti Prabuka Gusti Prabuka wiwarantrik panti busana tanggaping sasmita Angrengga busana Dewi Ting Pepaes profesional make up artist Kamprami desa Kentang Pindro Prameswari Noto ingkang dadya mustikaning pariwahan Panenggih Sriyan Mojo Pinanganten Putri putra dalasaken ki panjenenganipun bapa Tumimin Ibu Dewi Nuryanti ingkang sesilih kusumaning maju Wiranda Diki Ayune Putri Sarjana Pendidikan wonten langgenya Lopasono Bebasa sapetak mandeg katindak endel Paminto marang nugrahaning Jawata Nyuwun wonten asalipun Gusti ingkang Maha Suci Mungya lampahin Sriyan Mojo manjing Japani Tenggo Asal Winakuling Suto Basuki Dasar manungsa kang indah Sulesya warna Gading kabiwada kedah ngagem busana Sakapaning putri Narendra ingkang utami Pramila boten namapa kacandrane Sriyan Mojo Bebasane casipet jalmaning manungsa sawata prasasane widodari tumurun wonten ing Karnapada Sangemba busana kanthi naretes benang sotya Ngadung busananing Prameswari Noto Pating kalebyar pating calorot Cundung mentol ngatata titi pinatut Winggo patut Pamingguhi marang gandes luwes Solah dawane kang pindha Prameswari Jengkane sang Mojo kadherekaken wonten Dewi Wanudya
kang indah Sulestiwarna. Srikandhine Raja Nuswantara putri pinilih kang minarya nembat wujudipun sangat karo Dewandaru Jayadaru. Warna sinebat Kalpataru Dewandaru Jayadaru awit rinakit ing kayuwangan Salendra Awana. Rinakit ing kayuwangan Salendra Awana dening para widodari sakti kurang sawiji tumurun ing arsa padha awit saking pamodhe kang pindha prameswane maka Yudhika Samana purun ngambut silaning akrami kamun pustagra wujudipun Sekar Kalpataru Dewandaru Jayadaru debok kuwasa puput cindhe parijata kencana kaprasinebat kembarang ayat minangka jejakep palakrama dupi wis antuk kalilah dening hamengku gati toyo-toyo kanggo piniji sang suba manggala manjing kalunganipun Sirakarja pinanganten kakung Sanira Budi Paripurna pambedhane Sekar Kalpataru Dewandaru Jayadaru tangga bisa swita pandharga busana mempelai putri ya akan dimanjing saswana dalem griya mempelai pria berhenti dulu mempelai pria
Sang Subo Manggolo Manggolo Subo ya lupa Tu Indriya dadi ajegalaken Kang Pindha Narendra Prameswanata Was sama tenggat desa Widin Kang Subo Manggolo Arsa jengaraken Kang Pindha Narendra Prameswari Nata kalamun Kakula Jenendra datan ninggal